Kong. Kong. Piye Dul? Iku biasane rene-rene aku Kong. Iku biasane rene-rene aku. Kepiye kabare, Mbok? Apa-apa wae, Gong. Aku ngono lho, sak temene wis kurung kok kadoan lho, Mbok. Iki ngono lho, Mbok, pasti mesti beda Pak Ngenek. Mestine ngajak sing ora-ora lho, Mbok. Gong, Bagong, iku aja angger mangat lambemu to, Gong. Mbok, kepiye Bagong? Piye ya, Mbok ya? Ya aja ndredeg, aja kaget, aja gemeter, aja geter ngono, Mbok. Pancen niki pawujudane Pak Gundul. Ya kepinginane iku ya ngono, kepengin ndang gecak-gecak tapinan, tidak ngerti situasi kondisi ngono, Mbok. Kepiye lah Gong kok mlarak-mlarak situasi kondisi gecak-gecak emangnya aku iki apa, Gong? Ngene lho, Dul. Babar pisan kan wis tak kandhani winginane. Yo. Winginane tak kandhani yen kabeh iku kudune kaikhlasan. Kudune ikhlas ngono. Kepiye maksude Bagong? Lagi mau aku krungu kabare. Sentang-senting tak rungokno saka kono. Aku krungu yen Pak Ngenek iki Pak Gundul merayu dirimu. Tapi nan dirimu iki kan gak duwe rasa katresnan ngono to. Lah mula saka iku ya, Dul. Alah Gong membuat semangatku yang membara menjadi layu. Ngene lho, Dul. Kepiye, Gong? Aku iki ya my best friend-em, ya kancanem, ya sahabatem, ya teman baikem. Mula saka iku ya aku kepengin kowe iki gak patah hati ngono. Alah. Ngene lho, Gong ya. Aku iki mau kan lagi berusaha membujuk si Limbok untuk jalan-jalan berdua. Lah tak delalah bedudal ana kowe nang nguri. Iki janjane apa yang ngerusak suasana tapi Gong. Ngene lho, Ndul. Aku iku ya sengaja ora ngira bebar pisan. Yen awakmu iki karo Limbok duweni rencana. Lho, ngosek-ngosek Bagong. Aku iki ra duwe rencana karo Pak Gundul lho, Gong. Lho ora duwe. Alah Gusti. Kok ernerane wae. Orang duwe, Mbok. Babar pisan kan duwe, Bagong.